Iya kepater wani mati lagi. Mungkin yen iki dereng rampung. Nah, menawa Joko atase ki baca penyalahkan gedibal 29 kok wani mateni Sang Prabu Ranggah Kadata betara sang kamurugi Sang Prabu Sen Arok Longko. Sejatosipun ki baca penyalahkan ana sing jalani ana sing ngongkon yo. Ono sing jalan, sing kongkon sapa? Lagi sabar ya. Sing ngongkon Sang Prabu Anusapati. Wah, jenengan ketoprak ketenanan sih. Aduh, Nggih, kula. wah, ya sekarang tok joyo. Lima joyo yang tok joyo. Mari tok. Bener joyo. Atine uge. Nopo sebabe panjenengan badhe nyedani kaliyan Prabu Anusapati kok ngantos kula penjara menawi panjenengan kelawan kandheng kaliyan Anusapati ibarate timun musuh duwe. Baru Piye? ngarep aku andake aku ora getih. Menes pucuk Culika 1000 cacahe. Nggih. Toh jaya jlera kelanang. Anak lanang sing kudu mikodur. Lan sing jelas mari wong. Nggih. Toh jaya sepase pati wong tuane. Guna wangi. Prabu Anusapati karo Tohjaya ibarate dipun musuhe. Aku raudi karo Durene Sang Prabu Anusapati timune jeneng Tohjaya. yo kene menyang janji jeneng Anusapati. Ngerti somenang karo duren enten Syaratan Dasarate panjenengan saged kelawan ibane Prabu Anusapati. Anak di Prabu Anusapati kedulungan wedua pinten aku. Samane apa samane? Ya. Wentuhanipun Kiai Margawati nggih Kiai Gage. Marga pati kalih tengi. Mapane Margawati Kiai Gage. Mapane wonten Bangkan Ayo turun. Nggih turun. Matanya Anusapati raja. Nyolong Margawati raja. Aku ngono apa? Napa sebabnya kok memang kalian dunia? Menawi panjenengan kelawan Widya Margawati, iya iki gede. Wajar kok jabate akan gedhe pusaka panjenengan pun dikoyok kalian. Prajurit sing Ning aku raudi. nggih, iki kangge njajal, kangge penjajaran pilkada. Oh, pati dipun paringi pangertosan sing dadi Wikrama. Yang pun boten terima kan. Nek nolong bentuk Kiai Margawati nggih. Tembak apa Anusapati?
Iki sing jare aku dingkekake. Oh, jenengane wong susah. Mungkin kadang jenengan kalih kula tambahi gitu yo. Sing digawe. Oh, lho kok kalian minta ada? Ya itu, mati kadang pun kakak. Mas kok jangan bisa. Sampai bisa. Kakek kayak pancing dijual cilik. Ya itu pasti ndak timbalinya bahkan kan orang semestinya. Itu dia kan. Ada itu terus. Dan saya ini jadi mana? Pulau ini bilang kita itu semangat. Karena ini memberikan kalau itu paling atas. Semua pun memberikan gratis. Saudara-saudara, tak sebenarnya pulau lebat. Pulau Mesari Prabali pun berjenengan apa ngerendang, abdetani pun kendosan. Tetapi pun mengendahan menopor. Pahanan. Orang satu yang sama-sama orang memakai kamu memang sosial. Sekarang untuk orang itu yang membawa yang dari pasukan ini sekali mungkinlah Rompulo tahun alasan karena kuat sedulur ucapkan juang dari sekarang tolong ini apa nalika semono Romo marah Thank you.